dijawab. Kudune ya dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora kudu salame ora wajib. Kudu kowe wong Islam apa duduk to? Islam kok. Nek wong uluk salam kudu wajibe dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Apa kuwi? Salam imam karo makmum nek pas jamaah. Piye? Pas atakiyat nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk makmum, waalaikumsalam. Ramu itu dah. Raisa dek. Sampean berarti sholat to Mas? Lho, piye ta dek? Dek. Sampean wong Islam ya? Islam dek, lahir cenger lho. Aku langsung adan. Oh, non sewu Dan wis atas ana. Berarti awakmu sholat lho. Dek. Sholat to sholat as-sholatu imaduddin. Sholat dicakak ing agama. Ya Allah. Mriyot lan ora agama tergantung cakakmu. Saudara-saudara. Iya ya rasa mbok saudara-saudara. Berarti sholat ki penting lho Dek ya. Ya penting sholat penting harus dinomorsatukan. Lho berarti sholat ki nomor piro? Nomor 1. Lah, cengoh kowe. Kok iso lho? Lah ngono ngaku Islam lho. Ngaku Islam le iki karo aku ero lak sholat ki nomor 2. Sholat ki nomor 1 harus diutamakan. Gawean apa wae wayah luhur-luhur, wayah ngasar-ngasar, leren gaweane. Sholat nomor 2. 1. Loro. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. 1. Syahadat, Loro. salat. Lah iya to. Nah, iki lho. Assalamualaikum waalaikumsalam. Cakep lelet bae kleru. Lah dul. Video kleru. Apa nek ditekoki sholat nomor piro? Sholat. 1. Salat imaduddin. Iya. To, dudin Sholat dicagake ngaku. ero aku lah sholat ki cagake agama. Meleyot lan dicake sholat tergantung Ero, Dek. agamamu ki sholatmu. Ero aku roh. Ning aku takokku ki lho. Sholat ki nomor piro? 1. Loro, Dek. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. 1. Syahadat. Loro. Sholat. Pikiran sik to ngono kuwi. Rana mojok rana dipikir dhisik dipikir lah. Engko mari Kan mau urung paham ta kowe iki. rujuken aku asirahmu. Nah. Wong kok rumangsaku wong srek. Aduh, isin aku. Wong isin kok ngomong lah ra ngomong akeh iki lho. Wong iki Lah wis srekalan ngene jenenge ngejak srekal.